sidhem jroning pasowanan wadya gung tanpa sapawa kaprabawan panguwasaning Nalendra Tama mengu kaunengan liru sing duka cipta liru sing duka cipta mandana raras sinegeg nginyo ica imbal pangandiku kasaru sinten to ngingus kepareng minggas tinggil Binaturetna ngibarat nyenangu dereng abrit keco dereng manjing Bantala kasaru gegering jai pengarsa tangkeping urial ing para wadya bala sinten to ngingus kepareng nglongok wonten Paseban Agung Negari Ngamarta bawanipun ing kono wonten raksasa utusan saking parang rejing kibrah solah nyuler pindha barongan tinanggap Nuwun sewu kepareng kula mladak mirang kampuh Mranjakara Ratu kepareng nyikar dhateng katenteman paduka anggenipun lenggah jajar kaliyan para kadang. Sepindhah. Kula menika ngaturaken sembah taklim wonten ngarsa paduka. Nuwun sewu panjenengan Prabu Puntadewa. Mboten wonten sanes kisana. Nyuwun pangapunten. Ngaturaken sembah pangabekti. Kula tampi asta kekalih. Kula tampi asta kekalih lumentur wonten duduk. Matur gunging panuwun. Dene angka ingkang kaping kalih nyuwun pangapunten. Rikalengan punika kula menika dipunutus kalian ratu Gusti kula. Kula menika sawijining nayaka. Utusan. Dipunutus kalian Nata Agung Prabu Kala Sreng. Menika ratu Gusti kula ingkang mapan wonten Parang Rejing. Wondene nyuwun pangapunten. Isinipun utusan menika sepindhah. Kula kinenang ngaturaken bekti dhateng paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Angka ingkang kaping kalih. Kula menika dipun kautus supados nglamar putri ingkang mapan wonten nagari Ngamarta. Kinten-kinten putri pundi ing nagari Ngamarta ingkang dipun betahaken dening Raja Paduka Kisanak. Nyuwun pangapunten. Ratu Gusti kula menika sawijining Nalendra Gung Binetara Mblekedu sugih bondo donya Bersentana Mas Picis Raja Brana kathah grobak makrobak donyanipun. Pramila nyuwun pangapunten ingkang dipun kersaken dening Ratu Gusti kula pun Prabu Kala Sreng menika dadi wanita cepete. Blas sinden ora. Ingkang dipun kersaken dening Ratu Gusti kula pun Prabu Kala Sreng menika sawijining wanita ingkang sampun kagungan garwa. Nyuwun sewu. Menika garwa paduka pun Dewi Wara Drupadi. Nyuwun pangapunten Kisanak menika garwa kula. Lah nggih. Nyuwun pangapunten Ratu Gusti kula menika senenge wanita ingkang sampun dipun pundhut kalian kakung. Sing orisinil menika ratu kula mboten remen. Babar pindah mboten remen. Remenipun menika ingkang sampun dipun pundhut kalian kakung. Gun karek neruske ngoten mawon.
Nyuwun pangapunten nggih. Sinten kula wau? Kula pun peparap Patih Bindirasa. Oh iya, Bindirasa. Nggih, Bindirasa. Nyuwun pangapunten. Yuga kula, garwa kula pun Dewi Wara Drupadi menika sampun kagungan putra setunggal cacahipun. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Aku siji kok. Mangke pasrahke yoga kon ngrumat ora apa-apa. Saben wulan dipun pasrahi bondo donya beres. Lah, miturut saking atur palapuranipun, pangendikanipun Ratu Gusti kula nyuwun pampun Prabu Kalasreng. Paduka menika riyin anggenipun ndhaup kalian Dewi Wara Drupadi menika telas biaya pinten? Ratu Gusti kula Prabu Kalasreng saged angonduraken tikel 20. Upami nyuwun pangapunten, riyin paduka anggenipun ndhaup kalian Dewi Drupadi menika nanggap setunggal dalang, ngenjang nanggap 20 dalang. Dalang sing elek-elek. Sing elek-elek sing seneng guyon. Lha niku. Upami nyuwun pangapunten, anggenipun paduka dhaup kalian Dewi Wara Drupadi menika telas Mas Picis Raja Brana 2 gerobak menika dipun konduraken 40 gerobak lha niku. Terus pundi? Menapa mboten skeca? Cucul siji entuk 20. Bathi to? Lah menika. Menika pangendikanipun Ratu Gusti kula pun Prabu Kalasreng. Duka yayah sinipi kumejut padhaning ratri jaja oler baung pawinga wengis. Netra kocak ngondara andir lir pindha wara waribang katon netra yang pereneng peranang Mau jenengmu sapa, Dik? Pripun? Jenengmu mau sapa? Wah, kula pun Patih Bindirasa. Bindirasa. Nggih. Nyuwun sewu. Panjenengan pira sinten? Tepungke aku Wuragiling Pandhawa. Aku Sediwa. Bareng tak gagas-gagas lambemu nggonmu ngucap delangap-delangap. Lah kok kaya nyebar wisa druhun kowe? Apa negaramu kurang wanita? Apa negaramu kurang wong wadon? Lah kok delangap-delangap kowe bakal gawe kisruh marang bojone liyan? Rumangsamu sing tok adepi kuwi sapa? Rumangsamu sing tok gayuh kuwi sapa? Seklimah ucapmu ngabangke kupingku tak kandhani. Lajeng kersanipun saiki tak gawe Giri Sayembara. Dewi Wara Drupadi kuwi mau wis dadi rengku karo kadangku Sinuwun Prabu Puntadewa. Yen pancen Bindirasa bisa ngundurke cilik Sedewa gedhe moteng jajane Sedewa. Gawanen Dewi Wara Drupadi. Ning yen nganti ora bisa ngundurake Sedewa, tinggal ndasmu ana kene keparat. Wah, alah. Wah. Iki mau sapa sing teka nggeran aku Puntadewa? Menika Bindirasa. Lho, monggo kekarepane badhe mendhet garwa kula ngersaken garwa kula pinangka dados sigaraning nyawa ratunipun Bindirasa. Lho, njaluk bojomu? Nggih. Oh. Lah saiki ngene nggih Puntadewa. Mapan ya nyuwun sewu. Anakku lanang Puntadewa kerak sawijining ratu berbudi bawa leksana lila lega indriya aja maneh gurbanda donya. Senajan nyawa yen to ana wong kang mbutuhake tak kira ora bakal awel nggonmu
bakal maringake marang wong kang mbutuhake kuwi mau. Iya. Mula anglenggawana marang ratu kang berbudi baweksana. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama kados pundi? Paringna. Dipun paringaken, wenehna wong guru bojo kok. Mengko golek meneh. Wong Jepang ya kena. Kula mboten remen. Ora apa-apa, witing tresna jalaran saka kulino. Gambar manuk. Ora patut banget. Yen mengkono bakal ngorek-orek katentreman negara Ngamarta. Ora apa-apa nggih, Werkudara. Mapan iki pinangka pacoban anakku lanang Puntadewa nggone lungguh nata agung pinangka dadi ratu berbudi bawaleksana lila lega ing driya. Aja maneh Guru. Bondo dunya nyawa wae diparingake sok sapa kang mbutuhake. Iya. Menawi mekaten, nggih. Monggo Kanjeng Rama sakmenika saderengipun kula manggi dhateng ingkang rayipun Dewi Wara Drupadi keparenga kula dherekaken Kanjeng Rama kondur kedaton manjing wonten panti bujana kula dherekaken kembul dar. Iya apa wis kira-kira ana nyamikan? Kepiye mban? Jawab pangapunten sampun cekap menika. Sampun cuma wis sedaya nanging nyuwun pangapunten dengan namun ngepas. Mergi biayanipun menika pas. Iya ora dadi ngopo nggih. Dimas Nakula wonten Kanjeng Koko Prabu Maragagi. Kabeh para kawula tatanen jeneng ingsun makondur ngedaton Yayi Nakula Werkudara. Wah. Mbarep opo? Maragagi tututana adimu jlamprong ya Arjuna aja nganti negake marang adimu Yodi Werkudara ya Puntadewa kakangku. Paripurna pangendikan urut Kang Agung Prabu Puntadewa. Pindha sabda pandhita Ratu Sabda wis ngarani pangucap pandhita temen Ratu Tan kono wala-walis kelimah ngendika prata tiyang sak nagari pepindhane lir pindha tirta Kresna temibun delancang seta maya bisa rasa lumepek. Nata Agung Prabu Duryudana mandhap jelek saking Sitinggil Binaturetna tindaknya tiyang agung katon binayang kare mungguing kawurian.
Wis kondur ngedaton Tiang Agung Prabu Puntadewa. Rikala semanten kondurnya Prabu Puntadewa datan kepareng kendel wonten Kori Dana Pratapa. Awit rikala semanten kuwung-kuwung hangekuwung ngemu Sungkawa penggalihnya risang Prabu Puntadewa. Mangkono cipta wrenggani risang Prabu Puntadewa. Ingkang rikala semanten lagi ana wong Sungkawa. Aduh, Nini Ratu Drupadi, ayo kaget kang dadi penggalih muninipun kakang ingkang prapta Nini. Kandes luwasa Anjrah lir kang puspitorum kasil ring samirana mri Om Sekar Gadung mangambar ngas gantanyo maweh raras renaning driya
Nuwun mangke sinuwun ngaturaken sembah pangabekti konjuk mawan tuan tuduh sinuwun. Iya Nimas. Nini Dewi Wara Drupadi garwanipun Kakang Yayi Drupadi tak tampa raliwat puja pangastutipun Kakang Tampanana. Nuwun kapundi wonten mustaka mugi ndadosaken jejimat sinuwun. Kula ngaturaken bekti sinuwun. Iya kartiem tak tampa. Kula nggih ngaturaken bekti sinuwun. Iya Warsiati tak tampa. Nggonmu padha Laden mburi kepiye? Kepiye yo wis rampung apa urung? Wis kok nak. Wis rata kabeh. Ning yo urung didahar ketoke padha digawa mulih. Padha nggo sangu ning omah ketoke. Do dilepokke tas. Ayo ben. Nuwun mangke to sinuwun kepiye? Nyuwun pangapunten. Nuwun keparenga paduka kondur wonten taman kaputren kados Mengku Sungkawa. Nuwun keparenga kula badhe miterang wonten babagan ingkang kados pundi duh sinuwun. Iki ngene Yudyajeng garwanipun Kakang nyata apa kang dadi panggraitimu pancen lantip. Sepisan rikala semana pun Kakang jumeneng Narendra nganake pasamunan agung ana babagan ingkang kudu dirampungi yaiku pepetenging negara Ngamarta ingkang kudu tinumbalan mawa Panakawan patine Panakawan Semar ya kena Bagong ya kena menika miturut saking pemanggipun sinten kuwi miturut sangka panemune Bapa Begawan Wacana Dewa ingkang usinengkake dadi tuwa-tuwangganing praja Ngamarta. Jagat Dewa Pandhawa menika kok nyuwun pangapunten. Menapa sampun mboten kemetan dhateng labetanipun Wulujumbu negari Ngamarta inggih Panakawan Kakang Semar lan pranakanipun Geneo Tega badhe anyirnaken wuragiling Panakawan. Kabeh mau kuwi mau pinangka syarat sarana Yayi. Dene angka kaping pindho rikala semana ana utusan sangka Parangrejing ingkang bakal ambutuake lan ngersake marang Nini Dewi Drupadi. Badhe ngresaken kados pundi sinuwun? Mengkene Yudyajeng pancen abot kang dadi sanggenimanipun Kakang nanging ya pangapuramu tak jaluk mbok menawa iki pinangka pacobanipun Kakang nggone jumeneng nata. Ana utusan saka Parangrejing jenenge Bindirasa ingkang mbutuhake marang Nini Dewi Wara Drupadi bakal kapundhut garwa Ratu Gustine ingkang jejuluk Prabu Kala Sereng. Jagat Dewa Bathara. Kula menika sampun dipun wengku dening paduka Kanjeng Sinuwun lajeng kados pundi? Ya ing kene iki mau Diajeng bot abotipun Kakang Anglenggahi Ratu Berbudi Bawaksana ingkang wis kawentar kaundang kaonang-onang saindenging bawana. Kalamutapun Kakang aja maneh ming bondo donya senajan to patinipun Kakang yen tono ingkang mbutuhaken bakal tak paringake. Iku wis kawentar ana ngendi jagat. Yayi mula dina iki yen to iki mujudake pacobaning Jawata pun Kakang nyuwun sira Nini Dewi Wara Drupadi ambiyantu nana marang pun Kakang nggone nglenggahi jejuluk Ratu Berbudi Bawaksana. Sira Siadi tak pasrahke marang utusane Prabu Kala Sereng yaiku Patih Bindirasa ingkang bakal amengku garwa Nini Dewi Wara Drupadi. Nini jagat Dewa Bathara.
ing atasipun garwa kok menika badhe dipun paringaken dhateng sok sinten tiyang ingkang hambetaken nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi paduka menika sampun boten tresna dhumateng ing abdipun Dewi Wara Drupadi keparenga konduraken kemawon kula dhateng tiyang sepuh kula. Utawi nyuwun pangapunten lajeng kaperjaya kemawon jasad kawula upami kula menika dipun angladosi dhateng tiyang sanesipun kejawi namung paduka duh Kanjeng sinuwun. Dewi Nini Ratu, aja kaya mengkono mbok menawa iki amung pinangka pacobaning Jawata. Mula Nini Dewi Wara Drupadi manutup kalawan pun Kakang, dina iki pun Kakang bakal amasrahke marang jeneng para kalawan utusane Prabu Kala Srengeng ingkang peparab Bindirasa Yayi. Lamun mati aja dadi dewa ratu. Sukma ilang kontrang kantringan uncating suksma dedencengan kelawan ganggeng lan lumut manut ilining tirata lambak-lambak ombak ing samudra loyo lepur katiyuping mandra menapa ingkang kawula sandhang tumeka kula kedah anglampahi lelampaning ing kados mekaten awratipun. Kula kedah angladosi dhateng tiyang sanes ingkang boten kawula tresnani. Nuwun paduka kedah emeduh sinuwun. Kula menika sampun apa putra. Lajeng kados pundi mangke putra paduka pun Pancawala nyumurupi dumateng ibunipun dipun paringaken dhateng priya sanes. Ger anak kunggir Pancawala jebul puniku kudu nglakoni perkara ingkang sakmene gedhene ya kula. Sira anak kunggir Pancawala
punipura bakal bisa nguningani nggonmu diwasa. Gir Pancawala muga-muga sira kakinemonana lelakon ingkang mulya jati-jati mulya. Diajeng aja banget-banget mun gratis. Mbok menawa iki amung kicacobaning Jawata. Saknyatane pun Kakang ya abot nanging abot dikaya ngapa? Pun Kakang uga wedi marang dukaning para dewa. Yayi ento Yayi Siadi Drupadi kelas nggone bakal angelakoni mbok menawa ora bakal ana menungsa kang wani jamah marang sira Siadi. Sinuwun kula menika namung sipatipun garwa swarga nunut neraka katut lir paribasanipun kula namung sendika ngestuaken dawuh sinuwun. Yen pancen mengkono Yayi maragake manjingana cupu kencana supaya enggal padang perkara iki lan sira Siadi tak kira bakal nemoni kembang cempaka. Nuwun sendika ngestuaken dawuh.